Ya iya. Kita mah beriki yang tali wong melarat. Merasa dewek ngarani wong sejen sambil. Mater nyembelah kayak itu gering, duman apa nek? Ya us pendingan gajah andak-andak kena jam blesak-blesak kena wong sejen. Ari awak dewek sing kayang konon mah. Kari menengah be wis. Sira ora. Oh, sira ora, sira ora. Enak temen. Pringgabaya. Iya, Pringgabaya. Kenal. Ya siapa wong sing dikenal? Sampai kayak wong ternama. Nah. Kenal beli sira iki. Samar-samar rai, Kang. Masa besok kan dilang TV, coba dilang TV bakal jam 7 ka. Ning TV ki anak sering tayang ning TV TV ki. Mandi metu ning TV bakal kita mah. Iya, iya. Ning toko-toko anak. Ning toko anak. Supermarket anak. Akeh anak kuno. Ning warung cilik gaya anak. Gambare wong kuwon ku. Ya iya, soal wong terkenal kin ki. Iya, iya. Pengin urup kaya ngapa gambare? Kaya ngapa kuno? Sing dodoke ning tunggake kayu, bari ngoceh gedang, ndulangi anake. Ya rane bleketek. Sangga kita ne gambar rupat lamuk. Kingkong karaye. Kan nek kingkong mlakune gambar kene. Lah, wis persis. Persis kingkong. Dadi sampeyan kan gambare. Ngete sirake. Wong gabus gamel. Sapa ikas kono, Kang? Sing aran Ki Madegal. Oh. Ki Madegal. Wong ternama. Kok durung kenal. Iya iya iya, paham. Ya. Ki Madegul. Ki Madegal. Madegal. Ki Madegal. Ki Madegal. Ki Madegal. Bapak tuan rumah bokat pengen kenal Ki Madegal. Ki Madegal. Aya Tiara, ya Jumina. Ki Madegal, kenalaken ya. Wong gebang mangpang, kenalaken. Sindurung weruh kokon weruh. Bangun pada weruh. Bokat ketemu ning dalan ku mending wis kenal mah. Ki Madegal. Degal. Madegal. Madegal. Awake medeg-deg, wateke pogal. Wong sampean men sembarangan ari ngomong kono. Piye sira iki? Madegal jawa ke medeg-deg wateke pogal. Ya betul. Salah ningan. Salah. Ya pantes sewot ga. Dadi priyen? Ki Madegal. Madegal. Awake medeg-deg. Medeg-deg. Tukang medal. Setan. Ayo nang. Latah kono. Disangka kita ini uang beda. Bahkan ada wong ngomong medal sikile celalang. Langsung diangkat bahaya. Setan. Nang wis biasa barang. Kaya kaya mah. Apa kemuyuk? Cira kemuyuk. Dotos kupingnya cira getian. Ngeceh. Direken kita ini badut juga guyu. Dudu saking mengkonon Madegal. Kita kira sekena kaget sebenarnya. Abe kadang pinang heran lah enak lagi yang gedak burun dadak Madegal ngalang-alangi tujuannya kabe kadang pinang heran apa maksud dan tujuannya sampean sengaja iku takut mentelik pae ayo nang mentelik paning merem-merem coba matan merem manyong manyong tak jatuh sebetulnya bodong aja pendelak pendelik pae menang sirane ya rani pogal mabli gelem ya kita sengaja lakune para pinangeran. Apa sebabnya? Apa sebabnya? Kita pengen menghentikan sihar Islame wong Cirebon. Mari dadi wong Islame. Melu karo kita. Anut agama kesayangan. Agama warisan sing nenek noe. Aja nenek noe. Bakat tinggalan yang pada leluhur nenek moyang. Nenek noe. Moyang. Noe. Apa nek nenek moyang mau noek ku? Bahkan nenek noek ku sekanane nenek moyang. Oh. Sedurungan nenek moyang ku sana nenek noek. Sedure nenek noek nek. Ya nini nui. Sedure nini nui. Nunu nunu. Sedure nunu nunu. Nunu nunu. Wis gak kang ajak diladeni kang. Stres gini. Masa mentok mentok gak? Jelingakan dudu nenek noek diterima sampean. Wong Islam yang rugi kena apa nih sampean? Jelas. Kerugian bagi aku Ki Madegal sawise ana sing hari Islame wong Cirebon rakyat gabus gamel akeh sing pada pindah aluan pada alih agama ninggalakan agama kesangyangan pada manut ning agama Islam ini kerugian bagi kita sebenarnya kono kudu bersyukur berarti rakyat sampean iki sadar bisa memilah lan memilih endi sing bagus lan endi sing blesak dipati-pati agama Islam ditiru akeh pengikuti lantaran kuku agama sing bagus apa bagus agama Islam
apa bagus ya? Lebati sing bagus ya? Ya bukti nih pangdutnya sampean melu nih ajaran agama Islam, lamun belasak mamang saya melu. Ya saking dirayu nih sirak, mongkon pada mancing Islam. Ngerayu, kita orang ngerasa ngerayu, karena wong Islam antuni prinsip lakum dinukum waliyadin, agamamu untukmu, agamaku untukku. Oh, jadi prinsipnya wong Islam kumakono. Ya iya. Lakum watarkum dihukum. Lagi apa watarkum dihukum hukumku? Lakum dinukum waliyadin, agamamu untukmu, agamaku untukku. Insun ngajak ari gelem ning sampean, ari ora gelem, ora lagi maksa hak sampean. Kayak konon. Ya iya. Salah pak ajaran kita mah. Salah ya pribadi. Pak ajaran kita. Agamaku untukku. Bener. Agamamu untuk. Ah, panggung wow. Dewek KB mengonon mah. Pengen batu replik kepada keduman. Saya temen batu replik keduman enggak. Kanggoku KB. Iya, kanggo dewek KB. Mulane kita ngajak sira. Mari jadi wong Islame melu karo kita. Ayo, bebarengan kita manut ning agama kesangyangan. Ora. Kita orang rasa ngerepotakan ning kono. Kita orang rasa mbebanakan ning Madegal. Malah tenang, wong Islam seolah-olah duwe pegangan. Cicine karo sampean penganut sing ora jelas kepercayaane tingkae skarepe dhewek. Jadi sira tetep karep sing arep Islam. Lamun sira kuku kelawan pendirian, beribanut kelawan Ki Madegal. Iya. Berarti kudu berurusan karo Ki Madegal. Berurusan. Maksudnya Madegal arepan mencegat tuh pindake kabeh kadang pinangeran. Iya. Aja sokatan sombong sampean. Kata sampean ning kene dhewekan arep ngadira kenapa? Aja dianggap dhewekan. Hah? Aja disangkanya lira. Ki Madegal beli dhewekan, delengan. Katon beli kok. Endi? Pating pelik, Kang. Ah, lah pelik, lah pelik. Katon beli lagi. Katon, Kang. Apa kan? Lampu beca kan. Cek. Mah. Lampu beca kanggo nabrak sirah. Siapa? Dudu damare wong ngobor kodok ta? Dudu. Apa kan disepatin kerlip ka? Matane anak buah kita. Mata. Matane pasukannya kita. Pati celorot tuh. Waduh. Kayak lampu laser. Madegal, ajang getak Trigabaya. Lamun bener sih pati celorot kun matane pasukannya Madegal. Pengen meruh katok kena di kini. Pengen bukti. Iya. Woi, bocah, kumpul. Iya. Pasukan kita mah ganteng-ganteng, gagah-gagah, garang-garang, sing jemen gak pirang-pirang. Wong wadon pada ngenteni. Pada ngenteni. Nisor tanggung kidangal dongol, dangal dongol. Oh, berarti penggemar berate ya? Tutu. Berarti fene pen-pen. Ora. Berarti ngenteni pengen balik bareng. Tutu. Kusi ngenteni apa? Garang. Ki utang. Ide. Apa sih? Wis sing penting mana sing enteni. Wong lagi utang gak ngenteni. Kok dibayar esuk. Waya esuk malah riret. Beli kaya pasukan ada sira. Primen pasukan kita ne. Pinangeran jelek-jelek. Ya Allah. Waduh. Aduh. Pinangeran ana sing cemeter kurang keding. Sabar aja. Kasihan deh lu. Sudah jelek, kecil, miskin, hidup lagi. Ya Allah. Aduh. Tolik yengan, mbok keking lairakene ya. Waduh. Oh, kaget. Ana sing aneh kayane. Ini pinangeran mundi. Tutup. Mondi. Apa mondi ku? Monyong dikit. Yah. Rambutnya dirai bonding. Rai bonding. Diri bonding. Sudah disemutin. Wah, semutin sudah kena bulan. Kelempeng kah? Semoting. Iya, wis disemutin. Apa tidak pulang? Apa
Muang. Antingan coy. Pakai anting. Iya anak gaul ya. Antingnya bekuannya ditolong siji. Sudah deh, jangan sepedean. Sepedean. Salah kuno. Gaul men. Ya iya, bakal nganggo bahasa gaul kepedean. Wis kan sepedean karo kepedean tanggem-tanggem kita. Dialog kan diterima. Apa maning ya? Pinange ranane sing kaya gripik gede. Ini pinangeran ringkes. Apa artinya ringkes? Awake gering watu kayak ngekes. Katun deh. Yuang. Bertato. Ya gaul. Mantan preman. Mantan preman. Halo. Ibu tato undagan mah. Bagus deh. Tak aku gambar, ana sing gambar naga tewas, ana sing kalah cengking liwat, gambar urang tinggalan hari ini gambar entok lembelah saking liwar ku matane masa waduh nah kaget, kaget kapan teman kita pinangeran super sing superrek ini sing superrek super power duduk Superman sebisa mabur. Ora. Super Josh. Beli. Super apa? Super Tetra. Sik. Super Tetra mau obat mencet kan. Lumayan kanggo tambah lara weteng. Pagan blarak blorok bae bocah kuning. Teriakan Super Tetra ba kitaneku. Sabar ayi. Beli kaya pasukan kita. Pasukan kita mau gigwegig. Awak keturun kaya rombongan Arhanud. Aya awak bak jadi. Kulongku. Awak kan. Apa keistimewaane? Weh. Buru boleh apa? Wong terkuat. Oh. Paling kuat. Kuat monggok. Beli. Kuat dorong. Duduk. Kuat apa? Kuat beli atus. Sih. Kuat beli atus. Sing bakane sore nyowe kardus. Ipit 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 ipit. Mengko ana atus ya? Penghematan. Penghematan iya. Hehehehe. Jago pencak. Oh iya. Pendekar. Pendekar apa goneku? Ceduluk pendekar sepiring nambah. Ah? Sepiring? Bakal mangan uruk. Bakal beli uruk? Bakal beli uruk sewot. Oh jadi kudu uruk ya? Arah ada pendekar sepiring nambah. Raja Tega. Waduh. Wong Tegelan. Paling Tegel. Paling Tegel. Tegel karo sedulure. Beli. Tegel karo tanggane. Duduk. Tegel karo bature. Ora. Tegel karo siapa? Anak rabine beli sok tipe jajan. Ya Allah. Terlalu. Sing penting wong Tegelan. Tenang. Tegel karo anak rabi di penyiksaan. Apa maning gone? Wong sing paling sakti. Paling dijaya. Dijaya pri. Bisa ngipat, bisa ngilang. Bisa mabur tanpa lar. Bisa mendem tanpa leng. Kok bisa? Bisa ngentuk gak bisa. Wis tenang. Musuhnya duduk menusak. Apa musuhnya? Winang wingi gledek dikepret jerit-jerit. Gledek? Gledek! Hebat ya. Dikropok kuntilanak kelu. Mm-hmm. Sing lorot ditendang kontal. Iya. Sing siji diperkosa. Wah. Wis sing penting baca kuat. Beli payu, ning wong beli payu. Tenang. Kuntilanak kanggo sasaran. Apa maning gini? Ora. Kecil-kecil cabai rawit. Heeh. Bagian cilik putune wis lima. Sih. Wis tenang sing penting majaku uang. Doyan rumah-rumah berarti putune ting telek-tek. Berubli. Apa gune? Bakal memangan sejen karo wong tundagan. Sejen. Beli sok mangan sega. Oh, berarti mangane bubur. Beli. Mangane mie. Tutup. Mangga lengko-lengko mangan lengko. Ora. Mangane apa? Carang pring. Ah. Pecahan botol. Waduh. Piring beling. Oh, besi bekas. Jembatan bubrak. Slender mogok. Dipangani ning butak iki. Kuwon mangane. Nginue apa? Bakal nginung air keras. Sing ngebul mrupus kok dinung. Lamontok air keras siapa nginunge? Ba
saya ditemen diesel maku gak urip maning sasarannya banyu diesel pakai air keras entok ngendok ya apa mengkoneku bakal ngendok iya marani pasar bongas oh mempasar-pasar kenapa membongas-bongas metune iya bolu kukus martabak ting roti sinting. Goreng sing bener gak itu sembarangan wah wow. Dengan del kula makini macam-macam sampean macam-macam apa nih beli sesuai kalau sinti pangan sampean gimana degal gara siapa mangane carang pring remekan beling dalan sepur glindingan slender masa toli metu nih bolu kukus beli ngerti berarti sirak beli ngerti priwin bukti nih apa cah bukti nih wedus priwin wedus ya mangane suket iya metu nih pating pringkil bener kulo kang monone mah wedus kan mangane suket suket metune ku pringkilan ya sing dipangan ijo metune ireng waduh bener kulo kang aduh kalaman yang bahaya nggih ngelimangan dulu waduh sing mau kang kula ku krayak ruyuk bae weteng mah durung mangan goreng durung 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 ana besukan durung lamun iya bener pada pengen mangan plototen kokon ngendok apa kokon ngendok iku mangsa ngendok gak kapan ngendok durung timpani ah engko delamane gak timpani ndak sepur metune apa metune iya roti garing waduh timpani ndak sepur metune roti garing ya rayi lamun ni penek metune apa kriwil aduh ayo nak sengit beh ngece butak masa iya ndak sepur timpani nama metune penek metune kriwil diterima masih singkari ayangnya hente hente saha eta iya teh pangbagerna pangbagerna pangkasepna iya teh adena beri prima saha namina beri-beri walah beri-beri yang penting badinya beri prima sinti pancetnya dekok awaknya penyakit beri-beri berarti bibitek ini siraknya peringga bayang iya namun sirap persikuku rawat pendirian ayo kita adu kekuatan sama kang bakal kakon tinunjur toya gamana diri gamana toya gamana perang sedua ning banyu diri gamana perang ning sedure gunung aja ning dhuwur gunung aja ning dhuwur banyu ning endi pengene ning sedure mendung apa napa garp nyangkang oyo de mendung kone bini baudan saya temen wong tadi ini masih butuh banyu ane to dibalik atis udakan pringa bayar lamun bener kuun sini pengen ni udak mangsawan dia dilayani rai hati-hati kang cer dia demi para pinangeran kita bakal kedek prajurit pringa bayar pringa bayar pringa bayar tapeng pasukan Ki Madegal aja perlu kongkonurip perpeng itu mandai tapeng satu dua tiga pada peraen rawe-rawe runtus malang-malang putu wong maju perang sing maju tatu dadane sing kepungkur ya tatu gigire rame-rame suarane lajune wong maju perang geger kemutuse wong perang laksana manuk bedet rebut pari maju mamai pii mayu padingin dingin iya perang ayuman malayu peet tunjang tunjang maju ora lali kang pegok kekedi kang tegol aja lali minangkane sing duwe kontainer dewe yut pecek karang sira rinci os yut jalok jalok celokan gawe lara mimi nawi mamai nawi
di minangka ini wong suki dewi musik kali menang saya sobat dewi wong sekarang paling sayang mama haji sama wong tua dewi you
wis ninggang tekaning mangsa takdir di bisa dipungkir kaya tiara ayo nina sing kebang mangpang sarang grup daya mikdi kang apes aja lali singgebang mampan senajan sampean sumpah sun masih tetap kelingan grup dayen kang APS termuda laki-laki masih bareng. Kustono neng Dewi Akwinata lok depi sampean lelara kula padahal kula ku bakti mameyoyo saya nurut sapre astagfirullahaladzim bakal wis mikiri tentang pribadine kakang gersang sing lagi jaga ning tempat panggonane mbakku Cakrabuana jareng basane enteng kecape abot sanggane ari wong jaga tempat panggonane deke wong sejen Bapak Haji Samar sarang mimi aja mutik dik sarang dede jendek dike jalan di selawase Bapak Haji Samar mimi aja mut sing paling mending-mending ingin selamat lamun tak anak apa-apa ning sejerone tempat panggonane mbahku Cakrabuana sapa sing ketempuan sapa sing oli bendu sedangkan kakang Ki Gersang iki wong wis tua wis lanjut usiae kadang-kadang beli tegel kadang-kadang sok melas ndeleng kakang Ki Gersang sarang ayae tiarek ting nyayunina sing kebang mangpang sing ngormati mimi Andri tuan rumah paling jareng basane kakang Ki Gersang wong lanang sing tanggung jawab senajana usiae wis lanjut memenuhi keluarga aja sampai kekurangan termasuk pribadi nisum sing dadi garwa sing dadi istri selalu memperhatikan kakang Ki Gersang tapi sing dadi anak sing dadi yuga kadang-kadang isin pribadine Sekar Madu jareng basane dua anak papating jerejek kaya racek nawan sun ngadang-ngadang yen nganti-nganti sampai subuh masih nunggu mami yuyu kebayang kaya ning mata kakang Ki Gersang dua anak beli siji telu Durakman Jaka Semirang
jaga bahaya. Bakat tak pikir maning kalesan anaknya wong loro putune wong papat. Berbeda-beda pikirane. Ana sing alim, ana sing nakal. Kadang-kadang ana sing ora memperduliakan wong tua. Apa sih salah didik taya? Memang ari wong anak-anak iku laksana kertas bukti. Yayuni nasal ngayeti arekedi sing kebang mangpang sarang nok tiarekdi kelingan kenang emane. Darman dalem bu bakal wis ngerowak nasinggul gesik ke wong candang pinggan. Masya Allah ya sampai bu. Les-les tan lemes dedes. Iya utang segudang hilang ya bu ya. Ya bu temen ada utang-utang mah. Artinya kelingan masa-masa nostalgiane Sekar Madu. Pengen ya bu ya. Lagi nonoman. Lagi pacaran, lagi demenan karo kakang Ki Gersang. Padahal ya bu ya. Ci, tapi gak menusak kudu masa lalu Darman. Ya kenang-kenangan ya bu. Kelingan bakal ngerokna singgul gesike wong candang pinggan. Ya ningana. Beli yang tua kaya-kayanya. Pengenin numbai ya bu ya. Kalesan ronggeng. Apa ku ronggeng ku bu? Ayo beli ngerti dah sirak kuman. Cak apa artinya ronggeng ku? Wah kampungan bakal beli ngerti ronggeng mah. Tentunya bakal wong jaman bengen ngerti ronggeng. Bakal ya. Ronggeng iku ronggeng. Ronggeng. Cangkemeng rongrong bokonge nyenggeng. Ronggeng. Tapi sekin man. Apa jen? Wis diganti. Apa kono bu? Sinden. Ah sinden. Arti beli artinya sinden. Cangangge bu. Sinden. Kesenian daerah sing ya. Patut dadi contoh. Anggo contoh. Mulane sinden sawahe pirang-pirang. Sawahe amba. Sinden gadingan, amba. Sinden candang pinggan. Umahe bagus, mobile ake. Ladang apa sih? Ladang nyindennya, Bu. Aduh, Kang Kuwu, glutak 5 ya. Juta. Glutak. Oh, beli kaya bengen, awas. Beda ronggeng karo sinden. Oh, sejennya, Bu ya. Sejen. Aduh Darman, ya. Bakal mikirakan kakang Ki Gersang anaknya teluk pating jok-jok perjaka kabeh. Ya. Siapa-siapa rannya kuno bu? Sing siji, anak sing merekosa di bewong edan anak. Anak si siji. Sing siji, kadang-kadang hari diomongi mendelik anak. Anak. Nah anak sing bener gawong anak-anak sih. Siapa kuno bu? Kan, Jaka Semirang. Oh Jaka Longok ya bu? Ji. Bu, longok ya longok kalau Semirang aku pada orang bu desa pun mah aran kalau desa dipada kena sing mengkel maning ya, ya memang jare wong pinter ngomong mah ari wong anak-anak ku laksana kertas putih tergantung pulpene ya pulpene ireng ya ireng pulpene ya. Abang ya abang, abang. Mulane kita sing dadi wong tua kudu diperhatiaken sing aran anakku buktine ya, bu. Bakal kita ngalemenakin kakang kune mendelik matane wis tuwa ba akas wae bleg lemes-lemes sira sewot ya bu iya aduh man kita mamulane urip mong kok kon lambruk bae kowe temen kakang Ki Gersang ora gelem penampilannya di robah ora gelem terserah kita ya, lagi nikmati hidup man mulane ge pengen apa tak turuti bae man bener bu kok cuki kemben modar iki durung kelakon mong sing aran umur ku beli weruh rahasia Gusti Allah sing aran umur ya bu ya ya beli man bener bu ya iya bakal kita dandan nyewa sewot ye yeah, kita mah dandan ku penting daripada beli dia bedak apa bagian gak beli dia duit konon cep dilawani kredit kita mah karo mamai milan kak kredit bedak iya. Musrenge kredit baik kredit baik man non ari wong obrol manang genting tanana pegot ya ngormati mama tuan rumah dikit ya nang mangga bu mamai Andri takan mamane Andri mamane Andri mimine Andri mimine Andri nang penganten karo nok penganten khususnya kanggo masyarakat bongas blok tundagan ya bu mama Emilan mimi Emilan calon tuan rumah tahun maning tahun maning karo mama Tiara mimi Tiara iya, sing duwe gebang mangpang iya, kang soleh terutama spesiale kanggo bose kita dewek sah pak kono
Mama Haji Kustono. Masya Allah, tabu. Sing duwe aneka tunggal. Karena Depi Ayu Keding. Sing duwe Aawawa. Sing duwe Arhanud ya, Bu. Sing duwe Arhanud. Karena Dewi Ayu. Karena Nang Winatane Keding. Iya ya, Bu ya. Dihormati kabe Mimi Robi, Mimi Lia. Mimi Lia. Pedikit nang. Tenang ya, Bu ya. Alam aja. Anggo mamae Ania. Sing duwe soge. Kin kanggo Kang Tekol sing duwe kontainer. Kang Onol sing duwe mata merah. Sing duwe cinta mlayu-mlayu. Yo engko sing nemen-nemen cinta mlayu-mlayu kala kok ngadon maning baik. Ayo nang dipratak kabe nang kanggo ngormati sing duwe kontainer. Sing duwe mata merah nang. Apa ini?